Ira-iranmu. Oh iya, rada ngadek. Iya. Iki oh iya glembleh. Iya, glembleh. Dagong iki malah kaya tentara kopra. Jadi ira-iran apa helm? Iki helm. Helm? Oh, dikeki saka luar negeri. Kowe iki pede men ngomonganmu. Ya iya no. Loh. Sebabe apa? Ora apa-apa. Ya ora apa-apa. Weh, bengi iki bengi sing bahagia ya Kang Gareng. Wah lah ya, ruame ne. Hah? Ruame. Lah iya. Tekan kono. Heeh. Bengi iki meriah. Meriah. Iki jenenge Solo Semangat. Semangat. Solo Sehat. Sehat. Ya bengi iki ketok spektakuler. Spektakuler. Wayange iki wis kentekan dadi metu Bagong sakmene metu Gareng sakmene. Sakmene. Ya bengi iki awake dhewe nelake panuwun. Apa to Le? Apa to? Iki lho. Ben sapa iki? Alah wis ben aja mbok gagas kok ora enek sing jipuk. Kowe iki koyo gagas men lho. Awake dhewe kaos panglipur. Apa kuwi? Jiko alat. Napa? Alat apa? Loh piye to latihan kentrung kuwi lho, Kang. Oh, kentrung gaya baru. Oh, iya. Saya. Paham ta? Oh, paham lho. Lali ora disawer kowe iki. Iki alate ndi? Yo nyilih alat cek tak kowe ngenteni kene. Tak jipo alat. Berarti kono lho madhep rono kok iso. Wong tunggone sik wae. Ya kendang, kendang. Madhep rono. Ngapel alatnya mas, kedan boleh tipok alah iki kok apa kok tutuk lho ngapel alatnya niku kedan alat kontrasepsi kok alatnya itu ya tak tutuk malah mentul lho lucu nih ini alat kok bisa teko alat kontraan barat nah itu siapa ini? Eh? Iki kedang kok sapa piye to? Ora iso nyekelne lho. Oh sing nyekel ya kowe kok. Yo. Ngambil tipunge. Tipung. Nah. Iso sing cilik to, Mas? Keterangane ru cetok kok mbok kei go wedine ram. Weh. Iso apa iki? Iso apa? Kok iki mbahmu kok. Ora kok iki. Iki sapa? Iki go awakmu lho, Gong. Oh. Arep didol. Ya. Wes. Wes. Wae kudu apa lho ya? Apa no? Ku lali baleni. Lah aku ora medun lho. Nyilet jedor. Sampai jedor iki. Sindan. Wah. Bayu yo marai betah nek ngene iki. Nah. Wah. Oh iya. Tapi putih. Ora nganggo. Wes. Pelalalalalalalala. Gede cedore mbange wonge. Anggo kempul ora. Piye? Gede cedore. Gede cedore. Iya no, timbange wonge. Iki ngejak banyol cah iki. Ngejak srekalan kowe. Iki kan dagelan. Kowe ngejak srekalan kowe. Iki dagelan. Aja dawa-dawa engko tekmu lali. Wis to iki lho wis gak ndang ayo to. Oh iya. Lak lali iki. Ah iya lali. Lak lali yo. Sagre wayah yahmene iki kuotane ndang tek iki. Sudah coba banter lho truk. Lah pur ngene lho. Alah sik. Kaget aku. Yo. Ayo Kang. Ngapa? Muni ya. Ora melu latihan iki. Lah kon muni-muni piye? Tondon tak gentu-gentu. Ngono lho. Lah kon do. Wah, tak iki cerdas iki. Mbok ketau. Ya. Yo yo. Ya ampun, ya ampun, ya ampun. Piye? Engko, engko. Oh, engko. Engko, engko. Engko. Yo. Ya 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 ya. Semene kok ya. Ndang muni yo, tunggoni kok. Jare engko, kowe to? Lah jare kon engko. Maksude saiki. Ya Allah, aku tak mulai ya. Loh, aja. Mulai ngopo lho? Iki pentas iki. Dasar ora tenanan kok. Ya lho. Piye? Tundun tak gentung. Dor tung taru, tung dor tung, tung tar ngono lho. Ya. Ayo, ayo. Paham aku. Pak kowe iso kedak ya. Eh, dor. Tung.
Mandek sik. Mandek meneh. Kok nganggo lambe iki piye? Lah jane kon ee dungkong tundor. Lah ya ta iki tundrun tak kentung. Dor tu tungtor tu tungtor. Alate iki lho. Alate iki diunekke. Iya. Karo parian ya. Alah. Lho cetho iki kanggo parian barang. Lho ben meningkat. Tenan ora. Lho tenan no. Engko lali. Ya engko lali baleni. Ah, nek lali geting aku. Ayo. Ayo. Aku nunggoni kowe. Jangkrik dinteni kok. Tung. Tanda. Dor. Ya. Wah, jangkrik rong ini. Kembang sagong di poklek Cina. Wah, kowe iki nyepelake wong kok kowe. Lah piye? Kowe nyepelake wong kowe. Lho, lah ngopo? Ono. Oh, parian kok kembang jago kok lek Cina lho. Lho, sak senenge no. Lho, sak senenge utuhmu ngono. Kowe ngerti apa ora? Cina kuwi sugih-sugih. Lah to, sugih-sugih. Lah. Lho kok ora tebon kok lek kembang jagung ki lho ngapa? Lho, golek dit tok. Golek dit piye ya ora iso kongkonan bocah wis iso kok ya. Lah kok ana bocah kon metek wae iso. Lho, Bagong. Wis kowe gendhi, Gong. Parian lho ya. Parian. Yo. Sik. Apa? Tabuhku mau ning endi? Tabuh lho. Sik, kenem. Ora eneng kok wong mau bar nabuh ngene mau lho gara-gara kowe ku nganu moklek kembang jagung kuwi malah dadi bubrah kok. Eh ya ampun. Ngapa? Pling. Wah iya iki. Wah, lali ya. Ayo. Ini. Ya. Jan. Ayo, Gong. Ya. Yo. Motor mabur momot kuku sari. Eh, kowe tak keprok lho, Gong. Motor mabur kok momot kukusan. Motor mabur kok momot kukusan ki piye karepmu? Lah parian motor mabur iki parian ki ya parian sing bermutu ngono lho. Apa ya nek kowe ngerti apa ora? Motor mabur kae ki regane larang. Larang. Lho, arep kresmeke kuwi ngrawuhke Bapak Presiden. Iya ta. Sing numpawe pengusaha. Pengusaha. Parian lho. Parian kok pramutu. So, baleni. Aku tak sing parian ya. Ya. Yo. Ayo. Surabaya anti dalane. Stop. Kowe lho. Ini terminal ke ngerti lah? Bisa pirang-pirang kok. Loh. Dadak takok Surabaya di dalane ngopo? Ini katarak iku sajake iki. Kataran dong. Eh? Katarak? Bisa uka kok. Parian karep murah karep muta lele. Yuh parian lah yuh. Yuh. Suka aku neh. Kok gue neh? Iya no. Gue mutu pora. Mutu tapi. Cerita wae rasa parian. Ayo. Kecapo? Kecapono? Dilekono? Dulekono? Glosorono? Sik. Iki parian lho. Dudu dodol. Lah piye to? Kang Gareng kuwi gen crita tanpa capo. Iki crita ora enek tanpa capo kok kecapono iki. Oh, rumah samu sate lontong ngono piye? Tak kira. Baleni. Lho. Ayo. Tan kocapo. Ana mbok randa. Duwe anak loro cacahe. Wah, bahan lawas iki. Jenenge dugang ini karo dugang ngono. Dugang ini dijak mbok eneng pasar. Sing neng omah sapa, Truk? Jawab. Dugang ngono. Atuh.
Rei, rontal ora main, main pisan Bu Pancal. Jare tukang ngono. Oh iya, Pak, bener jare. Lah iya piye to? Aku saiki. Aku gendhi. Wes gendhi. Yo. Eh he. Tak kota apa? Ana warung to. Dua anak loro tatae. Wah, jenenge kepruk ana karo kepruk ini. Lah, kepruk ini dijak mbok eneng mong. Kepru ana. Atuh. Lanjut. Wah, kekerasan kowe. Lah piye to? Ana kene perak-perak kok langsung mak plek ngono. Kepru ana. Wah, aku ya iso aku. Lah ya ya. Anggite iki. Rada duwe anak loro cacahe. Jenenge Jiwitana karo Jiwitini. Jiwitini dijabone ning pasar sine omah sapa cah wong loro. Ayo jawab bareng. Sik, sik. Sing gawe crita mau sapa? Ya aku ta. Berarti sing mudun jenenge kowe no. Lho, ya genah. Lah piye ta? Sing gawe crita sapa? Aku ya, Gong. Ya, kudune sing ngerti jenenge kowe. Lho, lah iya. Jiwit ini dijak mbok neng pasar. Sing neng omah sapa? Jawab pelong wong loro. Sing neng omah anake lanang. Iya ta. Lah iya maksude anake lanang ki lho sapa? Lho, sing gawe crita sapa? Aku. Lho berarti sing mudeng kowe. Lah iya geting aku. Sik, lah jenenge anake sapa? Jiwitana. Wong kok ora gedhe atuh. Atuh. Eh, ya kreki bar wis. Lho. Nesu lho, mah aku. Ya ora nesu, kowe iki jak latihan kok malah kowe iki aku mbok loro-loro wae kok. Capeki padahal sesuk neh ya. Lah gah, moh. Wis sampe entar ya. Enak penak kok. Melu-melu. Gah. Tutuke kok. Ganti Rama. Iki piye iki? Bersambung piye? Lho. Ngeropo nduk. Kareng. Wih, Rama. Ayo. Nggih, moh. Nggih, moh. Nggih, Mas. Dak. Alate kuwi dibalekke sik. Oh, kuwi nggih. Nggih sedika, Mas. Bayar. Nggih, Mas. Ngendi? Sampun. Nggih. Sampun, Mas. Kowe ketok aku apa ora kuwi? Nggih. Nggih, ketok. Iku balangan tok. Ra dilamat-lamat, Mas. Nggih. Le. Nggih. Kok Bagong? Kowe kok lotrok kabeh iki piye to, Pak? Enggak ndak obar ngantemi Petruk. Petruk mbok antemi. Nggih, nek mau mbok diantemi meneh tak coba. Mak. Wong mesti dipiloro terus. Ai blek kekuk sadulito. Hemel. Hemel. Wah. Kareng Petruk aku. Nggih. Iki wis jam 9:30. Nggih. Ning lakone durung rampung. Ayo nutuke lakon to, Le. Sedika dawuh, Rama. Ayo, Rama. Ayo. Rana lho. Rana. Ha.